padha kelawan aku. Apa siramu sing jenenge Bagong? Yen siramu tambuh kelawan aku, yaiku Raden Hanantarja ya lindhu segara aku. Antarja iya, lindhu segara dasar Kaparanyata. Bali sapa sing dadi aranmu? Kowe ladala. Yen siramu tambuh kelawan aku ya aku putut gading lir muka. Putut gading lir muka. Ya anak begawan Rangga Janu dasar Kaparanyata. Wejangan Kanjeng Rama Rangga Janu. Antarja ana paran. Endi Bagong? Bagong ora ana. Sing ana mung Antarja. Takon Bagong duweni kawigaten apa? Bakal tak pikut tangane tak bondo sikile. Miturut dawuh Kanjeng Rama Begawan Rangga Janu iki dina calon dadi tumbaling negara Tawang Gantungan. Aja ucapmu kaya mangkono. Yen siramu jempok senggol kelawan Bagong, beset pakulitane Bagong aku melu ngrasakno. Gogrok wulune Bagong aku melu gelengan. Ayo gelem minggat apa ora? Yen siramu ora gelem minggat saka bumi Kendali Sada, iki dina bakal tak gawe wirang ana sak ngareping para siswa Kendali Sada. Kowe ladalah. Sumbarmu kaya bisa dilakusi abang parat. Durung ngerti sapa sejatine gading lir muka siramu. Yen nganti aku tanding karo siramu Antarja, suwe mijet kowe ranti anggonku nggawe patimu. Aja kakan swara. Nyatakno apa aku apa siramu sing bakal dadi sulame bumi. Buktekno kadegdayamu. Ayo maju legan ngati. Bagus. Maju legane atiku Antarja.